Ngaturaken sebagung panuwun swanipun Priwidawati swanipun Mbak Iin Bune Kenes Silvia Margareta Nokdita kinarya salam pambuka dherekaken swanipun para kanca Nyu Abi Lawa Campur Sari nyuwun gunging samudra pangsami karena sampun wonten pratandha sasmita saking Ibu Juru Pangrengga Busana kinipun kepareng meratiti saking sangat mojo pinanganten sampun paripurna. Minangka punika nyuwun tambeng donga pamuji berkah pangestunipun kejawi dherekaken swanipun para kanca Nyu Abi Lawa Campur Sari. Jiwangga sinampiran cindhe puspita nugraha saking panjenenganipun Bapak Surana Dara Ibu kepareng hangrumpaka tata gelaring upacara ingkang badhe lumadi ing semangke. Menggaran tamaning adicara ingkang sampun rinumpaka dening para keluarga kadhi kang bakal lumadi nggih makaten adicara ingkang urut sepisan nenggih pambuka. Mangke sasampunipun sangat mojo pinanganten kalenggahaken wonten ing sasana Panjangga Mulya tumuli nampi sanjata pitulung umbul donga ingkang mangke badhe kaasta dening panjenenganipun Rama Ustadz Zubaidi purnanipun pandonga waluyan pangandika pasrahipun sangat mojo pinanganten sarimbit tanulyan putra pinanganten putri mangke kunjuk katur ingkang kepareng amaragani nggihipun Bapak Dukuh Padukuhan Tanjung ingkang kepareng hangaturaken walian pangandika pasrahipun sangat mojo pinanganten sarimbit tinampi dening panjenenganipun Bapak Surana lumantar raga sinambeting wicara ingkang mangke kula sunaken panjenenganipun Bapak Sutras parandene kasumpul tata glaring upacara candhaipun nenggih swanipun para kadang pramuladi para kadang panawung krida sigra ngaturaken panyugata kunjuk sangyaning para lenggah para tamu minulya ing mangke kalajengaken swanipun para kanca Nyu Abi Lawa nggihipun habiyak spiring swasana ngaturaken panginipun dhateng tika sami pangayu bagya atur pambagya Harjayana saking pinipun Bapak Surana ing mangke badhe katindakaken kaasta dening panipun Bapak Marpama kinarya satriyaning kaprajan wonten ing Desa Wonolela jikaring penganten tumuju wonten ing korining payuhan ing mangke badhe kaaturaken ing urutaning adicara urut 6 parandene kinarya petiting adicara ing mangke sesi foto keluarga ingkang kepareng ing mangke nyuwun gunganipun keluarga engking saking Wonolela punapa dene keluarga engking saking Sewon Bantul Ngayu Jakarta bilih mekaten tata glaring kang upacara ing badhe lumading semangke bilih wonten ewah-ewahaning adicara kadang paniti among sasmita saged paring cecala lan pangandika dhateng jiwangga kula sagung para tamu purwaning adicara sumangga kula dherekaken kanthi ngaturaken sesanti miwah pangidung waosan bismillah sumangga kula dherekaken bismillahirrahmanirrahim kanthi nyebat asmanipun Gusti Allah ingkang Maha Welas Maha Asih mugi glaring kang upacara ing mangke purwa madya wasana mangke rahayu widagta nirbaya nirsangsa tamangke pringgo bayaning marga kasumpul adicara candhaipun jengkaripun sangat mojo pinanganten sarimbit saking sasana busana arasa manjing jroning sasana Panjangga Mulya lamun cinandra jengkaripun sangat mojo pinanganten sarimbit pindha sekar kang mawarna warna pepindhane dan sekondo kantor panjenenganipun Ibu Pangembating Pawiwahan sanangge panjenenganipun Ibu Juru Pangabdi Busana sigra mlatitisaken jaripun sangat mojo pinanganten saking Bali mayang arum arasa kalenggahaken wonten ing sasana pinajam
Bung wirahing awitnan Bung wirahing Mas Pramasitan Mas Jerat-jerat tondo wisisaning bisana sono ingkang sinamung langan wirata rawat-rawat rinumpaka nenggih pantimun dikang kaeko abidasa Purwa eka marang sawiji adi linuwih dasa wilangan 10 Purwa wiwitan panti wis karani sasana ya papan pramila sinebating papan 1000 datan jangkep sadosa 100 datan jangkep 3 senajan kathah bali wis poe kang abad juke tepung tari jejel riel-riel wis mogi petadu pager nunggal plataran nanging boten kadi ing dalem ya wis wani kang apengku gati senajan Sang Hyang Surya Candra ingkang katembet kemengaken Badra Irawan kadulu saking mandra panti kang kacariyos pading kalebyar pading kaluncar mawa teja anelai gantiya kang cinarita binarung swaraning pradonga munyo hangranging ampabar ketawang puspa warna laras windra pepatet manyura nalika semana ana gandha ngambar aruh katiuping samirana mandha tuhu punika tampi jenipun satmojo pinanganten Sarimbit ingkang wis keparang linggar saking sasana busana arasa manjing jroning sasana stinggil binaturata dasar pinanganten Sarimbit ingkang putri wanudya ingkang endah sulisting warna ingkang kakung bagus ruwane gagah pideksa pawakane datang karasa prapting unggian kang tinuju manggih rahayu widadda nir ing sambikala lampahnya sang pinargya Sarimbit kalenggahaken tumuju dhateng sasana Panjangka Mulya gunging panuwun kunjuk atur Ibu Juru Pangrengga Busana wis keparang mlatitisaken suwanipun sang pinanganten Sarimbit tumuju dhateng setinggil binaturata kepareng manggih rahayu widadda nir ing sambikala datan langkung antuk pandonga pamuji saking pinipun para lenggah para tamu sinedhat sembah sumangga tumuli ngadani tata glaring upacara ingkang sampun rinunci dening para keluarga nenggih kasumbul glaring upacara candhaipun nenggih asung pandonga kunjuk atur panjenenganipun ingkang tuhu kinurmatan kunjuk atur panjenenganipun Rama Ustadz Zubaidi kasuwun daya-daya linggar saking sasana palenggahan tumuju mring sasana pandaya swara sumangga kula dherekaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibtigha'an mardatillah wa li syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa li barakati awliyaillah wa ma'unati ulama'illah wa li karamati sultanul awliya wa imamil ulama al-qutbir rabbani sayyidi syekh Abdul Qadir Jailani radhiyallahu anhu
wa ala man wa salafuna sholihun wa ala kulli niyatin sholihah ijabatil qabulil mas'ulah bisiril fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirin. Hamdan na'imin hamdan yuafi ni'amah wa yukaffi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sholatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat wa taqdilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha indaka a'lad darajat wa tuballighuna bi aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa salim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhalu bil uqadu wa tanfariju bihil kurabu wa tuqda bil hawaiju wa tunalu bir raghaibu wa husnul khawatimi wa istasqal ghamamu bi wajhihil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi adadi kulli man milak. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, ya Maliku ya Quddus ya Salam, ya Mu'min ya Muhaimin, ya Azizu ya Jabbar ya Mutakabbir ya Khaliq ya Bari ya Musawwir, ya Ghaffar ya Ghaffar ya Ghaffar, ya Razzaq ya Fattah ya Alim, ya Razzaq ya Fattah ya Alim, ya Razzaq ya Fattah ya Alim. Ya Allah Nurullah Mu'jizat Hidayatullah. Ya Allah Nurullah Mu'jizat Hidayatullah. Ya Allah Nurullah Mu'jizat Hidayatullah. Iqdi hajatina ya Allah, iqdi hajatina ya Allah, iqdi hajatina ya Allah min hawaijid dunya wal akhirah ila qadaitaha ya rabbal alamin. Barakallahu laka wa baraka alaikumah wa jama'a bainakuma fi khairin ya Allah. Allahumma alif bainahuma kama allafta baina sayyidina Adam wa sayyidatina Hawa. Allahumma alif bainahuma kama allafta baina sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa Khadijatal Kubra binti Khuwailid. Rabbana dhalamna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma rzuqna rizqan wasi'ah bila ta'abin wala masaqatin ya Allah. Allahumma rzuqna rizqan wasi'ah bila ta'abin wala masaqatin ya Allah. Allahumma rzuqna rizqan wasi'ah bila ta'abin wala masaqatin ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken sewu sebagunging panuwun Kunjuk katur biaripun Romo Ustadz Jubaidi. Nggihipun sampun keparengkes du ngaturaken umbul donga ingkang mugi kunjuk katur isang pinanganten saribit mugi binerkahan sing Gusti antuk rindo somakfirah saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Putra pinanganten saribit nenggih Mbak Mas Ayu Nur Istiqomah darasan Mas Bagus Krisnanda Saputra. Nggihipun badhe mangun bali wisma enggal
tansah atut runtut rerintingan kadya candrane Bathara Kumajaya kaliyan Bathari Ati ngantos gisi ing kamulyan babar kulawarga ingkang ayem tentrem bagya mulya sakinah mawaddah warahmah amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Sebagai parwun para Bapak Ibu boten dangu malih mugi putra temanten sarimbit enggalo pikantuk pituasing patembayatan amanah saking ngarsa dalem Allah putra lan putri ingkang sholih lan sholihah amin ya rabbal alamin. Saking panjenengan pertamu sinedahan ingkang satu sinungga saking kahormatan kasumbul toto glaring wacara candhaipun waluyan pangandika pasrah miwah panampi nenggih pasrah Berisat Mojo pinanganten sarimbit duta pangarsa kinasih saking Bapak Madyono kunjuk katur panjenenganipun pepunden kula Bapak Dukuh Padukuhan Tanjung kasuwun bilih sampun samekta ing gati sawiga ing diri daya-daya lingkar saking sasana palenggahan tumuju dhateng sasana Pandaya Swara parandene ingkang kepareng pinijihan nampi nanggapi waluyan pangandika pasrahipun putra pinanganten sarimbit kunjuk panjenenganipun Bapak Sutras ugi kasuwun lingkar saking sasana palenggahan tumuju dhateng sasana Pandaya Swara saperlu aben ajeng dhateng panjenenganipun Bapak Dukuh Padukuhan Tanjung kunjuk katur panjenenganipun sasana swasana sumangga kula dherekaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Para pepunden, para sepuh pini sepuh ingkang hangkum mastuti dumateng pepayan ingkang kautaman ingkang pantes pinundi. Para pamban ing praja satriyane nagari minangka pandam panuping kala kaludasih ingkang siniba ing pakurmatan. Para alim ulama ingkang rinten dalu tansah sumanding kitab wahyuning Ilahi minangka panuntun kiplating manembah ingkang satuhu luhuring budi. Panjenenganipun para kadang mrida muda carana madya ingkang bagya mulya sagung para tamu kakung semana putri ingkang pantes hanampi pakurmatan lan pantes lamuta sinudarsana lan rumiyin monggo kita tansah mujuaken rasa puji dan syukur wonten asa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring dhateng kita mapinten-pinten nikmat saha hidayahipun dhateng kita sedaya sehingga kita saged makempal silaturahmi wonten dalemipun Bapak Surono sakula wangsa kanthi kebak karaharjan. Shalawat salam mugi kunjuk dhateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita antu-antu syafaatipun wonten yaumul qiyamah. Mugi-mugi kita sedaya samangke pikantuk syafaatipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin. Mradapa awit saking keparingipun Bapak Madya sekalian garwa ingkang pidalem ing Padukuhan Tanjung, Baun Harjo, Sewan Bantul, Ayub Jakarta, wonten ing mriki kula minangka sulisarinipun Bapak Madyono sakwangsa kaduan matur wonten ngarsanipun Bapak Surono sekalian garwa saperlu ngaturaken udaring ganta babaran sedya. Wontene pisanan kula sak rombongan wonten ing mriki ingkang sepisan
ngaturaken tali silaturahmi saking Bapak Madiono sekalian dumateng Bapak Surono sekalian sakula wangsa ingkang kaping kali ngaturaken sungkem pangabakti katur dumateng para sepuh pini sepuh ingkang sami lenggah ing pasuwan niki ugi ngaturaken salam taklim saking Bapak Madino sekalian garwa katur dumateng Bapak Surono lan Ibu Lasih kanthi atur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaping 3 wonten ing mriki kula nampi amanah saking Bapak Madya sekalian saperlu ngasrahaken pengantin kakung inggih menika Mas Krisnanda Saputra dumateng Bapak Surono kalian Ibu Lasih. Boten kesupen Bapak Madina sakeluarga ngaturaken agung panuwun dumateng Bapak Surono sekalian dene ing dinten kepengker ndawuhipun Mas Krisnanda Saputra kalian Mbak Roro Nur Istiqomah sampun kalaksanan dipun nikahaken kanthi lancar boten wonten alangan setunggal punapa. Wontene salajengipun kula nyuwun dumateng Bapak Surono lan Ibu Lasih mugi kersa paring bimbingan pitedah lan doa pastinipun dumateng lari kekalih. Mugi-mugi Mas Krisnanda kalian Mbak Roro Nur Istiqomah saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah serta dipun paringi putra putri ingkang solih lan solihah amin ya rabbal alamin. Salajengipun mbok bilih adicara wonten ing mriki wekdal menika samangke sampun paripurna samudayanipun kula sak rambungan badhe nyuwun pamit badhe wangsul wonten ing Padukan Tanjung Baunharjo Siwon Bantul. Nyuwun kenging pangestu mugi-mugi lampah kula sak rombongan dumugi Padukan Tanjung tansah widodo wilujeng lir ing rubeda kalis ing sambikala. Wabile misolwan kula sak rombongan kathah perkawis posita tindak tanduk lan tata basa ingkang kirang nuju prana kula nyuwun lumpunuring samudra pasami. Cekap semanten atur kula minangka sulisarinipun Bapak Madiono sak kula wangsa menawi kathah kelepatan lan kekiranganipun saestu kula nglenggono nyuwun lumpunuring samudra paksama ingkang tanpa upama. Pungkasan atur wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pancawara gati kawedhar ditatas titis wijang wijiling pangandika sang duta asmara kinasih panjenenganipun Bapa Madyono genjo katur panjenenganipun Bapa Dukuh Padukuhan Tanjung ngaturaken sembah gunging panuwun ingkang tanpa pepindha daya-daya tinampi panjenenganipun Bapa Surono Ibu Lasih lumantar duta wicaranipun ingkang kepareng badhe katindakaken panjenenganipun Bapa Sutras kunjuk katur panjenenganipun sasana swasana sumangga kula dherekaken. Nuwun boten ngirangi sagunging pakurmatan ingkang kepareng hangraso agami Nasrani. Keparenga tiyang kula ngaturaken Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawidadan karahayon mewah kawilujengan. Awit saking isih nugraning Gusti kang murping. Mugi tansah memayungana wonten ing madyaning pawiwahan siang punika. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ala alihi wa ashabi ajmain. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'du. Kunjuk sagunging para pepunden, para sepuh, para pinisepuh saha kasepuhan. Ingkang satu hanggung mestuti dumateng pepuyaning kautamen ingkang sadukina bekten. Kunjuk sagunging para ngalim, para kiai lan ugi pangarsa agami. Ingkang rinten pataring ratri tansah sumanding kitab suci wahyuning ilahi kinarya kiblating manembah maring Gusti kang Maha Suci ingkang satu lebda miwah luhur ing budi.
Kunjuk sagunging para pangemban pangembrating praja saha satring negari ingkang pantes kinarya minangka dados songsonging kapelodasi. Panipun Bapak Kepala Desa ingkang kepareng hamengkoni wonten ing laladan Desa Wonolelo saha jenjang stafipun, panipun Bapak Kadus lan ugi Bapak RW RT ingkang saduh kawula hormati. Kunjuk Baryo Ageng panjenenganipun Bapak Madiono dalasan Ibu Supiyatun ingkang lenggah pidalem wonten ing Padukuhan Tanjung Bangun Harjo Kapenewon Sewon Kadipaten Bantul nderek wewengkon Ngayogyakarta Hadiningrat ingkang saduh winantu ing Sukobasuki. Dumateng para rawuh perlenggah kakung Sumawana Putri ingkang pantes nampi sagunging pakurmatan mboten kata lompen dumateng Kadang Pametri Budaya Jawi campur sari ringkes Nyum Abilawa ingkang dipun pangarsani dening kadang kula sepuh pun Roko Mas Siswanto ingkang saduh Cinaketing Mana. Kanthi linambaran trapsilaning butilan ugi kepareng nyuwun sewu ageng aksama. Kepareng kula cumantaka mangarsa. Saperlu hanggembil kamardikan jengandika sami ingkang wekdal punika katemben wawan ginem miwah gandharasa. Awrat tiyang kula kapiji saking kadangkalanipun Bapa Surana dalasan Ibu saperlu hanampi menggah catur karti gatining sedya saking panipun Bapa Madiono dalasan Ibu lumantar cundhakaning atur noniji panipun Bapa pangarsa dukuh wonten ing Padukuhan Tanjung ingkang sampun kababar. Minangka purwakaning atur sumangga panjenengan dalasan kawula minangka dedering titah sawantah ingkang tansah kapurba lan ugi kawasisa dumateng panguwasaning Gusti kang murbeng erat. Nunjih Allah Subhanahu wa taala ingkang ing hari kalenggan siang punika sampun kepareng babar wijiling rahmat taufik hidayah saha inayahipun ingkang tansah tumedhak tumadhuk kajiwa dalah kasalira dumateng jenggadika sedaya dalasan kawula satemah. Rahayu sagung dumadi saged minangkani punapa ingkang dados panipun saking kadangkalanipun Bapa Surana dalasan Ibu. Wondene boten kata lompen selawat salam mugi tansah kunjuk saha katur wonten ngarsa junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang ing bingjang badhe kepareng-paring syafaat dumateng sedaya umat wiwit saking donya ngantos dumugi ing yaumul kiamah. Amin amin ya rabbal alamin. Sagunging para rawuh perlenggah kakung Sumawana Putri ingkang pantes nampi saking pakurmatan sinareng rawuh syukur ngajeng kepareng teng Allah anampi menggah atur saking cundhakaning atur panipun Bapa Madiono dalasan Ibu wondene ingkang minangka eka aturing cundhaka nunjih piswanan ing kalenggan punika kepareng silaturahmi wonten dalemipun Bapa Surana dalasan Ibu mugi kanthi niat silaturahmi saged ndadosaken raketing kekadangan miwah sesanggeman lan ugi anggenipun bebesanan panipun Bapa Madiono dalasan Ibu ingkang tumanduk dumateng kadangkalanipun Bapa Surana dalasan Ibu lasih sumrambah dumateng masyarakat wonten ing Padukuhan Tanjung lan ugi Padukuhan Wonolelo. Wondene ingkang minangka dwi waragati ngaturaken pambagya ingkang tumuju dumateng panipun Bapa Surana dalasan Ibu pramila
atur pambagyo ingkang kaaturaken tampi kanthi lumaing asta kekalih kapetelaken wonten ing jaja mugi dumawah sami-sami lan ugi kepareng ngaturaken salam taklim ingkang kaaturaken dumateng panipun Bapak Surwana sumrambah dumateng masyarakat Wonolelo ing samudayanipun kanthi kepareng ikrar salam kawula konduraken alaika wa alaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Minangka tri waragati lumantar cundhakan ing atur panipun Bapak Madyono dan Ibu kepareng hangaturaken hamasraken pinanganten kakung nunijipun Bagus Krisnanda Saputra ingkang sampun kepareng dhaup lumiat astra kaliyan pun Roro Ayu Nur Istiqomah. Pramila atur pasraing pinanganten katampi kanthi bombong miwah dirawaning manah ing semangki. Bapak Surana dan Ibu mboten badhe tida-tida anggenipun paring wulang reh, paring panggulawentah lan ugi mboten badhe beda-bedakaken antawis putra piyambak lan ugi putra mantu sedanten karengkuh sami kados putra pribadi. Wondene minangka catur waragati ing semangki. Ing mbok bilih adicara pahargyan prasaja ing kalenggan punika sampun kaanggep cekap lan ugi paripurna. Saking paringipun panipun Bapak Madyono dalasan Ibu Supiyatun badhe ngersakaken medal saking Pasilan kundur wonten ing dalem Tanjung Bangunharjo Sewon Bantul saking Bapak Surana dan Ibu tansah nyuwun wonten ngarsipun Gusti Kang Murbeng dumadi mugi lampah panjenengan sedaya wiwit saking papan punika ngantos dumugi ing dalem tansah manggya rahayu kalih saking rubeda pringgo bayaning marga minangka puput pepet saha peputuning atur tiyang kawula minangka raga sinambeting atur saking kadakulanipun Bapak Surana dalasan Ibu ing mbok bilih wiwit saking purwa madya dumugi ing wasana kathah gonyak ganyu ing wicara kiranging subasita linangkung anggenipun tiyang kawula hangrakit basa tuwin sastra saestu tiyang kawula tansah hanglenggana budi dayanipun manungsa ingkang tansah kirang sampurna mugi kepareng sagunging para rawuh para lenggah kakung Sumawana Putri keparenga hambedahna tambaing jaladri pangaksami ing wasana akhirul kalam wa bidawi kulitaya wa ridho walidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun. Sembah gunging manuwun ingkang tanpa pepindha kunjuk aturipun Bapak Sutras nggih sampun kepareng purna nampi nanggapi pangandika pasrahipun ingkang kula katindakaken pinipun Bapak Dukuh Padukuhan Tanjung kinarya pratandha purnaning lung tinampen kepareng ajawat asta piyayipun Bapak Sutras kalayan panjenenganipun Bapak Dukuh Padukuhan Tanjung sumangga. Sangjung pelengkap para tamu ingkang satu pinuji rahayu saparipunaning waluyan pangandika pasrah piyapanampi sampun kita dherekaken sarengan kados-kados pun sami radi sayah nggih Pak Bungki inggih sampun wancinipun kadang-kadang pramuladi badhe marak sowan saperlu asung panyugata dhateng panjenenganipun para lenggah para tamu linanggung dhateng putra keluarga ageng Bapak Ibu Besan warga ageng saking Kapaniwon Sewon Kabupaten Bantul mriyos monggo manggalaning sinuman kadang-kadang pramuladi samekta ing gati sawega ing diri
sampun paraswan asung panyugoto katuraken dhateng para rekan sami kadherekaken swanipun para kanca New Abi Lawa campur sari.